jroning praja kung ingkang pala kuswa habra usananira ler sarya wetalira saking jalaniti Iki jane iso meneng ora tenang. Berbeni kuping. Ket mau lho. Au. Oh, isi kupingku. Sing dolanan ning kene iki lho sapa sih tak takon. Wong aku kadek mesti dolanan ning kene iki sik kok. Iya. Dolananmu iki lho. Pangetren blas. Dolanan papa bongok ngene. Ape go nyendi coba? Dolanan iki koyo aku ki lho, Mobile Legends, Free Fire. Fire ya. Yo ki pokoke. Lah aku ora iso dolanan kaya ngono kuwi. Tur aku ora duwe. Jarene Simbah, dolanan wayang iki warisan leluhur. Warisan kok papa bongok ngene. Warisan iki mbok duit marai sugih. Oh. Hei, tak kandhani. Dolanan kok kowe iki lho. Wis ketinggalan zaman. Ora model. Delok TV ngono lho. Ben ngerti berita perkembangan zaman. Iya. Oh, iki sane guru. Heeh, iya. Apa bener ya kandhane Parto kae? Jare aku ketinggalan zaman. Dolananku ra model, pikiranku ra maju. Kamangka jare Simbah, dolanan wayang ki warisane leluhur sing ora baen-baen mergo akeh ajaran sing apik sing iso ditiru. Salah no. Wis sekolahan kok nglamun. Nglamun ke sapa? Anu, aku lagi mikir sing mbok omongke wingi ki lho. Apa bener ya nek aku iki ketinggalan zaman. Dolananku jadul, pikiranku ora maju. Kandhane kok molakne kok ora ana cak sing nyedaki. Lah engko lho ora update. Sik. Lah iki lho ora cocok karo ngendikane Simbah. Oh, bocah ngeyel. Wong ora mudeng tekan malah ngeyel. Ora ngono caramu. Lah piye wani? Ayo. Piye? Ayo. Dadekne. Ayo. Iki dene ngopo? Karo kanca kok padha kerengan kaya ngene iki ora becik ya. Niku lho Bu Parto kalian Paijo ngisen-ngisen kula terus. Boten, Bung. Iya, kakek wingi kowe ngisen-ngisen aku terus. Jarene aku cah kuno, ketinggalan zaman. Mong gara-gara aku seneng dolanan wayang. Lah nyatane ngono to. Alah wis. Kok malah dibaleni meneh iki piye to iki? Piye sing jelas, ngomong sing jelas le, piye? Niku Bu kula wingi lak dolanan wayang. Terus dilokne kan Parto kan Paijo Bu. Dilokke piye? Niku lho niku cah kuno, ketinggalan zaman. Terus pikirane mboten maju Bu. Bener kandhane Danang mau le. Weh, Parto, Paijo. Lah pancen ngoten niku, Bu. Danang niki lho, Bu. Dolanane dadino papa bong ngene iki nggo dolan wayangan, Bu. Lah jelehi to, Bu. Mboten kok kula. Dolanane game ten HP Android. Contone dolanane ya, Bu. Mobile Legends, Free Fire, dan lain-lainnya niku lho, Bu. Oh. Meneng kok iki? Wis. Kene padha lungguh kene. Bu. Coba le kene wayangmu gorene. Tak kandhani padha mirengno. Sing jenenge kesenian wayang kuwi warisane leluhur sing kudu dijaga dilestarekake dening generasi muda kaya kowe kuwi kabeh. Lah wayang kuwi duweni makna utawa duweni teges saka tembung wewayangan utawa ayang-ayang. Ya karepe piye? Karepe seni tradisi wayang kuwi nyritakake, nggambarake watak-watake menungsa. Coba kowe ngerti apa ora watake menungsa kuwi apa wae? Sebutno. Frei, Dengki,
serakah. Alah kok sing mbok eling-eling malah watak sing ngolo ki piye to? Ya bener. Kuwi pancen watak klebu watake menungso. Nanging sak liyane kuwi uga watak-watak sing becik. Coba sebutno watak becik kuwi apa wae? Halo, Kelo Bener. Wicaksono. Wicaksono bener. Seneng tetulung. Ya, yen ana kancane cilaka ya ditulungi. Lah kuwi gegambarane wayang kuwi kaya ngono mau, nggambarake sifat-sifate menungso lan sak piturute. Warisan kok seni wayang niku njut nggih napa, Bu? Mbok duit napa mah ngoten marah sugih. Alah kowe iki lho. Sing jenenge warisan kuwi ora mung wujud bondo donya apa maneh duit. Budaya wayang iki ajine ngumpuli duit sak trep ngerti ra? Para warga manca wae padha ngluruk tekan tanah Jawa kene saperlu nyinau seni tradisi wayang iki. Lah kok kowe sing bocah Jawa malahan arep nglalekake. Ora ya ora bener nek ngono kuwi. bener kandaku to. Yo yo. Wes saiki wis padha mudeng ta? Nggih, Bu. Ini, yen wis padha mudeng le Danang. Besok minggu ngarep sekolahane dhewe iki bakal nganekake gelar karya P5. Do ngerti apa ora P5? Boten Bu, napa niku? P5 kuwi proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Nah, iki salah siji ciri khase kurikulum sing anyar, kurikulum merdeka. Lah, kanthi P5 ki mau profil pelajar Pancasila ki kowe-kowe kabeh generasi muda kuwi dikarepake digadang-gadang bisa duweni karakter pelajar Pancasila. Lah, pelajar Pancasila ki duweni 6 dimensi, yaiku beriman lan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, tegese manembah marang Gusti. Sing nomor loro berkebinekaan global. Senajan ning Indonesia kuwi budayane werna-werna, sukune werna-werna, basane werna-werna, nanging tetep siji ya kuwi wong Indonesia. Dene sing nomor telu bergotong royong. Bergotong royong tegese kowe nek eneng apa-apa kuwi ditandangi bareng-bareng karo kancane. Sing nomor 4 mandiri. Dadi kowe-kowe kabeh kuwi ya kudu mandiri, duwe sifat mandiri. Aja sithik-sithik, Bu, aja sithik-sithik, Pak. Nanging uga iso mandiri. Syukur-syukur kowe iso ngewangi bapak lan ibumu ana ngomah. Lah sing nomor 5 yaiku kreatif. Tegese kowe-kowe kabeh kuwi kudu duwe sifat sing kreatif. Aja mung jagake barang sing wis dadi, nanging duweni ide-ide, ngembangake ide-ide supaya ilmumu ki ora mung mandeg sakmono tok. Dene sing pungkasan, sing nomor 6 ya kuwi bernalar kritis. Tegese yen ana apa-apa kuwi aja mung ditampa mentah. Ing jaman globalisasi kuwi info-info akeh, nanging kowe kudu iso nyaring. Jenenge bernalar kritis. Ngono lho, paham ta? Nggih, Bu. Nah, engko kowe Danang ing acara gelar karya mengko bakal dipentasake minangka bukti karya kearifan lokal. Piye, siap ora? Nggih, siap, Bu. Bagus. Ya wis, saiki wis padha paham ta? Nggih, Bu. Ya wis ngono gek mlebu kelas, selak dinteni Pak Guru mengko. Nggih.
Indriaksa Sara Maruta Bawana Pana Margana Pucling iblis laknat padha cek-cekan teko iki ana cah bagus upawani melbalas apa wis nangkep nyawamu ayo ngaku aja mati tanpa aran sapa kasihmu Gus Satrio Prangkawati Raden Abimanyu Buta sapa praja kamu ngendi dangkahanmu aku Prakalpa abdine Tandya Batari Durga sing reksa alas Tebra Sara iki mula kowe ra entuk bacut kudu balik ora sumingkir tinjung kerat nyawamu lakon kemah-kemah limpahmu Cerita wayang ki nyenengke. Aku lagi mudeng. Sansaya pas adegan perang mau, jos banget. Gayeng pokoknya. Jebul seru. Ra kalah karo seni saka negara manca. Seni tradisi wayang iku warisan leluhur sing syarat karo budaya lan moral sing kudu dijaga karo diuri-uri kanggo generasi kaya aku iki.